ayo. Ayo. Kontrol. Apa? Cerayam. Leda. Apa? Cerayam. Leda. Apa? Hei, tangi urip batang. Ana apa to jane iki yo? Lugu kene lho. Kang lugu kene lho, gak ketok engko. Yo. Yo, apa kok lama. Obat kondi to we? Mandelayangan. Awan-awan mandelayangan. Ini los kok. Di layanganmu. Kuwi nang ndimu iki. Layangan saidupe kok. Lah iya, buane. Urusan layanganku mbok ono ning ngono. Sing sabar iki lho tak kei ngombe sik. Yo. Tahu jaga aku. Oh, enak seger. Wes, topen. Wes. Wes, lega atiku wisan. Yo wes. Awan-awan enak nyanyi ye. Endi alate? Wis tak sediake. Di gorene. Lho gedangmu. Lah baganku ndi? Tenang wis ono. Ndi gorene? Iki gitare. Wah, iki masuk iki. Ayo kok. Ayo kok. Aku tak tutuke. Oke, siap. Enak nyanyi lagu apa iki? Ditinggal pas sayang-sayangi. Sapa sing kuat nandang kahanan, sapa sing ora krasa kelangan, ditinggal pas sayang-sayangi, pas lagi jeru-jerune gue milih talan liyane. Napa? Blengur aku lagune iki. Lah apa lagune? Masa kecilku. Apa kuwi? Balon kada 5. Kalian kok ada 5 ki? Oke, siap. 1 2 3 4. Jalanku ada 5. Hijau kuning kelabu, merah putih dan biru. Balonku balon hijau buka titik. Jos. Itu sangat cocok. Balonku tinggal 4. Ku pegang erat-erat. Dah tuh. Wes. Garing. Aku ngolah aku cuma ngopi. Yo tak ngalau. Yo. Kalian apa pelongo-pelongo? Aku ngejar cintane dhek tapi ra dianggap. Sabar yo. Yo, Sambi kerep ana sari. apa kuwi? Lah wis gak dianggap. Yo sadar diri. Dukung terus channel ini biar dapat berita like, subscribe, and share ke teman kalian semua. Terima kasih.